Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul ta'alum wa ta'lim wa nafa'a wa intifa'a wa dzikratu ta'alum wa istifada wa al-hafza ala tumasuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah. Tapi mana kipan, tapi wiritan, tapi vida,
tidak ada nak dikawan bagus bang, bus bakas awak dewi bus bingung bakas bang. Iya, sepurane es tak jokone kupingku ini bangane besok nang akhirat kupingku disoi tima panas sampai Gusti Allah es tak eman-eman. Dijak bakas tian, aku takon jangan sampean. Wini kejadian itu apa lo? Mancing aku hiasan, mbo karo males aku bakas, bakas awak dewi ae. Iku mboten. Dados tiyang kepengin nyidhek teng Gusti Allah riyin, niku pertama nyuwun sepunten riyin. Nyuwun sepunten ya Allah, kula nyuwun sepunten mboten kula baleni maning. Nah, nek ampun disepunten kali Allah Subhanahu wa taala, nek ampun nyuwun ngapura disepunten kali Gusti Allah, dados ngenol. Semrap ngenol. Ngenol kuwi sing asale mangkel, mangkel ilang. Dados pun biasa-biasa saja, nggih. Biasa-biasa saja. Nek empun biasa-biasa, tapi nggih Gusti Allah mboten biasa-biasa saja. Gusti Allah seneng, nggih. Wonten kawulane sing tobat niku Gusti Allah seneng. Nggih. Gusti Allah niku nggih nate matur nggih, nggih. Gusti Allah niku nek wonten kawulane niku dereng tobat, nggih. Niku dinteni dikangeni Gusti Allah. Ngelupihi kangene ibu teng anake sing ilang. Nek wonten ibu enggak ada yang kuali umur 2 tahun ical. Yo napa? Kau wangen bareng ketemu mencak-mencak gindrange. Sen Gusti Allah ngaten nek wonten kawulane dereng madhe mendinten bareng kawulane niki madhep tobat Gusti Allah seneng. Angen Gusti Allah seneng ditambah mali senenge nek nalikane kita nganut kali Gusti Allah. Kalau api budali budal. Nek kalau jamaah sae bu budal. Nek kalau napa bidaan sae budal. Nek kalau mari takjil sae bu Gusti Allah tambah seneng tambah seneng tambah seneng. Le awas dosa. Engko kecepret. Rusuk kabeh jibrat do dosa minggir-minggir wedi akhire selamat. Nah niku caranipun kita menjalin hubungan baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Pertama sing kita lampahi niku napa tobat. Lah tiyang tobat niku nggih wonten tanda-tandane tiyang niku tobat. Niku wonten tanda-tandane. Wonten tiyang niku tobaté tobat kapok lombok. Yen napa kapok lombok iki? Mantun rujakan pawedhes lombok 51. Nggih. Kibras-kibras sampe kupinge abang. Metu kelungke nggih. Wajahe abang. Wis kapok aku rujakan mbek sampean. Wis ngene iki apa? Bareng meneh. Ayo. Ayo. Budal mah ini jenenge kapok kapok lombo terus tipat-tipatan aku mau ngelak dada yang benceng di baleni mana ini pun namanya tobatnya tobat kapok lombo mantun kepedesan-kepedesan benceng rujaan nah ciri-ciri ini tiang ikan tobatnya temenan tobatnya estu kepingin ngidek tenggusi Allah estu kepingin tobat estu niku wonten ciri-cirine tiga. Setunggal ijtina bul harami nyadoi barang haram. Oe wis Gusti umur kocak menten kula niki. Pon kula niki ana apa umur kocak menten. Sampeyan gampilaken kula ngadoi barang-barang haram nggih. Oso dede senang kemis nggih ditambah malih yang niku nek poso niku anteng nggih anteng nek mboten poso wisuk wis mau mikir golek rujakan ndi kok ora nggih gawe jajan napa golek warung apa wonten bakul lewat ditoko klanting napa tapi nek tiyang poso niku anteng mboten mikiraken kecapan lah tiyang anteng mulai injing sampai bedhug. Lah timbangane nganggur kok
boten mikir daharan nggih. Boten mikir camilan. Saged nyekel Al-Qur'an isu 5 juz. Nggih. Nggih. Bonceng bonceng pekel-pekel bonceng jus isu kalian nyapu-nyapu cekelan sulak ngelepek-ngelepek warna tempun sholat duha mata sholat duha tering batat tambah sak jus awan congin terus terus kita ngangkambel sih tentang ijtinabul haramin itu ngadoi barang haram niku nggih mboten purun barang haram mripate dijogo mulute wetenge nggih dijogo sampeyan gelem aku ini dikei wong bancaan yo gelem saya bancaan kok gelem wong iku nyinane pas lomba piala dunia iku lho totoan menang aku diciprati bancaan wis kate lapo wong hasil totoan bal-balan yo judi dosa lapo weteng tak eman-eman bojoku nyambut gawe direwangi gegere kaya aspal kepengin dulang aku barang halal dadake sampean leboni genine neraka wis masih yo rupa rawon rupa gule rupa ndas wedhus moh ketok indah wedhus bareng mlebu weteng dadi gendene neraka. Nek iki mulai men. Kok karep mangan tok ae nyok tok. Wis sampean kek no liyane aduh wis moh aku moh. Anggo ketemu ayahe ta berarti wis tumprung bareng gak karo-karuan. Ngoten. Wa khairsu lan demen. Nggih. Tiang niku nek pun tobat niku ciri-cirine sing nomor kali napa? Sing nomor kali wal khirsulan ngungseng. Napa ngungseng niku? Napa? Jawa menurut Jawa niku. Ngungseng niku semangat. Semangat demen lobo, napa lobo niku? Ala ta'ala bil ilmi ingatasi padas ilmi yang ini ampun tobat ini ku krosobian aku gak tau ngaji gak ada cara ini saiki tobat kepingin sakit ngelampai agama Islam yeah? Kepingin sakit ngelampai agama Islam terus dempet-dempet yang punyai-punyai yeah? Dempet-dempet yang ustad nek sembahyang dalu niku napa mawon sih. Kula pisan pun bingung sembahyang apa maneh. Semerap. Kayang gawe semerap nggih. Sampean tahajud, tahajud sak karepe sampean kepengin 500 rakaat monggo. Nggih, saumpami sampean tahajud sepindah nggih. Mantun tahajud eling anak putu sengika sampean salat hajat hajat jenengan lho kok sedalu ditambahi salat asbeh ampun ngelamun keturun nggih sujud keturun gak tangi-tangi sampai jam 7 karo mantun salat napa male sebetul iman tobat kuatan injing ngoten. Nggak ada yang tiang ini kalau melibat masjid sholat apa mboten semerap orang Jumatan sholat dua rakaat juga jelopi kali kawan-kawan kok kaya biasa gak tau sembahyang tengah-tengah sembahyang apa yang embo sorry aku kata gak sembahyang sungkan ya usuli sungkanan ilahi entah ya tuh masjid itu semerap ada yang tiang itu nek empun tobat niku kepingin dandani lakon dandani laku niku nggih atase tidak nang pustaka kula ngeten iki lresa kula ngeten iki betul napa kula ngeten iki kelintu napa wudu kula niku ngeten nggih mboten napa-napa niku ngoten wal khirsu lan
mungsing semangat ala talabil ilmi ing atase pados ilmu. Saiki alhamdulillah ilmu niku pun diobral kalih Gusti Allah. Diobral. Teng YouTube wonten, teng TikTok wonten, teng Instagram wonten, teng apa malih? Telegram wonten, teng pundi-pundi wonten. Bahkan yang saat ini pinter-pinter status WhatsApp ini gue ngaji kabeh. Kadang nyindir-nyindir banget. Nggih mboten diniati nyindir kang gawe dhewe salah ngerasa kesindir. Enak ngerasa kesindir alhamdulillah saged dandani awak. Wal khairsu ala talabil ilmi wal khairsu lan semangat ala talabil ilmi ing atase pados ilmu. Masih ngeten iki kados guru-guru ngaji nggih, pados ilmu terus nggih. Pados ilmu terus. Kados kajengnya muncang ngeten iki nggih, mutolaah. Kajengnya dilem kok durung tak waca. Nggih lan nek tangine gelakapan ora budal mencorot ngomong apa wis tunggak jame. Rancam lola loro. Akhire napa? Nek mboten mutolaah, nek nerangaken iku mencetak-mencetak nyaut ngeriko ciri-ciri ini pun yang bapak ini ku remen ilmu engkang nomor tiga walaya utulan ora bali sopo taib lindan dimarang boten purun bali manis kapo abis sipati-paten abis. Nanti yang ini kadang ngeten. Kadang pun niatan tobat-tobat temenan, nggih. Tapi sik manggen daerah ngriku. Nggih. Ketemu kanca lawan. Ya penghormatan pose dititik karo tenan. Nah, niku boleh katut mali. Makanya nanti yang niku pun diniati tobat temenan, biasa niku pados kanca ingkang anyar. Kaca ingkang saged mempengaruhi piyambake ing dalam kesaingan niku wonten. Wala ya nek sampeyan bantul teng kanca lawas, sekatut malih. Wonten sing temenan tobaté masih gumbul kanca lawas sing harus kurangi. Aku yang hormati sampean, yo aku yo regani. Aku tetep kancan karo sampean tapi aku tak Reng. Lho ngoten wis kadang anu, biasane pengen sering tak loro-loro dene-dene kose. Kole ngoten sik kole. Napa? Dosa jariah. Kole kekatutan dosa jariah. Disumuni urunan dene-dene. Ya, niku nak wonten blame. Ampun tobat. Mergi pengaruhi kanca niku sangat tuh. Wala ya'udhu li dhambi kama la ya'udhu kaya oleh orang bali sapa al apa al halibu susu oan halib niku air susu al halib niku air susu lidhari marang susune niku. Terus, menjelengan gak ada sapi, sing biasa diperes-peres niku dorku, nah, toyone niku namine halib. Tiang sing tobat estu niku, boten purun balik ngelakoni dosa, kados susu perah, boten bakal balik teng sapine. Nah, betakan lintang ku dijombek no. Niku pun, boten. Ciri-ciri ini pun yang tobat yang estu wangsul dengan Allah Subhanahu wa taala. Rancen ampun tobat, tambah ide kali Allah Subhanahu wa taala. Ini tambah seneng. Kadang niku yang ngeten, nggih. Dijak ayo nglakoni sing temenan, dari ngeten. Lah kok aku lak gak iso ngene-ngene ngoten. Nggih. Kadang niku dijak sing tobat temenan niku sik eman, ngoten lho nggih.
eman kali dosa-dosa yang enak-enak itu lho. Kadang yang ngomong kata seumpami yang ayo kalau aku nanti baik atur itu seumpami ya baik atur kalau ngomong-ngomong gak boleh ini gak boleh, ini gak boleh, ini gak boleh padahal enak ini aku kadang tidak ada keberanian untuk meninggalkan dosa-dosa yang dianggap enak tiang itu mboten usah khawatir mboten usah khawatir nek jenengan niku wau tobat ninggalaken dosa-dosa sing dianggap enak nggih jenengan terus tobat ninggalaken niku jenengan diparingi kenikmatan sing luar biasa rupa ibadah nggih diparingi kenikmatan sing luar biasa sakpami sakdereke tobat nggih seneng undi maca Quran kali maca nyanyi-nyanyian boyang dompre koyang dompre lho kali nyanyian mulai esok sampai sore bahkan atus nang jendeng iku kali nyanyian nggih sikat kaya halu-halu ini gak mentah-mentah senen iki bocor lha apa sih kecepekan yang jadinya tapi nek tiang ini kumpul tobat temenan lapo sih eman-eman lambe kok tiga nyanyi gak oleh opo-opo malah oleh dosa dihisap kali Gusti kalau segala wiritan kok kajengi nyanyi ku eman damel sholawat sholawat ya Nabi salam tiang itu ahli maksiat, gak ada senengan diri-diri tapi nek tiang itu umpun tobat diparingi kenikmatan-kenikmatan rupa ibadah wonten tiang senengannya maca novel novel-novel sing elek-elek seneng telah pinter-pinter buku tapi nek pun diparingi hidayah dari Allah Subhanahu wa taala gak seneng maos Al-Qur'an asal sakjus tambahin mana rojus tambahin mana ngantos apa alhamdulillah diparingi kelezatan-kelezatan dari Allah Subhanahu wa taala wala ya'udhu lidzambi kama ya'udhu kama la ya'udhu kaya oleh orang gelem bali opal halibu air susu lidzari marang susune wa lan empun ngrasakaken lezat ibadah niki piyambake dijak nglakoni dosa pun mboten enak mawon. Wedi. Tiyang nek biasa nglampahi dosa, ngapa dosa biasa. Tapi nek cangke cilik sama wong pondok laku ngapi, ngapi nggih. Dijak hotel iki kok ngejeng-ngejeng mboten karo-karuan. Nggih. Mboten ngantuk ngejeng. Ngecer peti mergo mboten nate pun niku yang pun tobat diparingi kenikmatan-kenikmatan kelezatan-kelezatan ingkang rupa ibadah gantos sing dosa-dosa e krasa boleh mboten e mboten eco nek yang sing dosa ora ngeten katresno ayo maca Quran rojus kemliuran aku mau terus segala apa nih beli hurufnya melayu-layu ya sih dari Semerak kayak-kayak ngawatan dari Semerak makanya ngawatan dahulu wabud robada hatta yak tiyakal yaki sama nyembao datang Allah SWT sampai jangan ngerosok yakin pertama ya sih mamang-mamang dede jalani sholat itu enak-enak ya apa sih sholat itu kata bapak
lah. Tapi nek tiyang kumpul njadai rasa seneng dhateng Allah Subhanahu wa taala nggih. Nggih. Ya mbake tambah ngaji nggih. Tambah ngaji dijelasaken lomane pangeran, saene pangeran, kekuasaane pangeran. Akhire tambah seneng kali Gusti Allah. Tambah seneng kali Gusti Allah terus salate diilmoni nggih. Salate ilmoni kabiro walhamdulillahi kabiro wa subhanallahi bukrata wa asyia lu kali diangan-angan terus dirasakan sholat itu koyok berduaan kali Gusti Allah wes bosan kebol wong gak tekno kelino nih bosan kebol menungso gak tekno terus tak kebol Gusti Allah. Gusti Allah selalu menyenangkan hatiku. Apa sing tak jaluk diparing. Wis tak nyedhak ambek Gusti Allah enak wis. Gak tau krungu. Ngene gak tau krungu ngono sampe Gusti Allah. Kadang-kadang ngeten, wis enak-enak gak krungu golek rumon. Nggih. Kok ngomong apa? Lho, sampe dilokno dirasani tak awake sampean. Lho. Nggih. Kadang dia ngeten wis api-api gak krungu, atine tenang, uripe enjoy nggih. Eta mboten. Wis gak krungu wong sing nyeleng-nyeleng, gak krungu wong sing gak seneng, gak krungu wong sing iri, urip enjoy koyo tidak ada apa, tidak terjadi sesuatu. Urip wis kantor wis aku tak melayu tidak teng Gusti Allah. Eta. Lho ngoten kare setan dibijuli. Le, kok lu liwat mau ketemu ngi po wis nek sampean sampean iku lho. Sampean takoni, kowe wae sapa ae? Lho kuwi sampean jarene ya. Jarene kok ambe sampean kok katrol. Langsung mau angkel salat mboten khusyuk nggih. Maca Quran mboten khusyuk. Tiyang niku ngoten, wis enak-enak gak krungu lah kok kados pamarungu-pamarungu sing boten neco ndadosaken ati boten tenang. Tapi nek tiyang niku gadah ilmu sing jembar, masih dirasani, masih dimangkeli, masih dierek-erek, bah. Gak urus, nggih. Lapo ape lho gak ngono. Masih lambe ku ngene ya kate lapong teko pangeran. Ngene lho gawe mangan rujak ya enak, nggih. Kayak nyeruput es di wena untuk kau pengairan lah apa zaman istak rasa rasanya dulu ini bu pun teh ciri-ciri ini pun yang ingat tobat dari Allah Subhanahu Wa Taala nopo tiang beringat doi tuso singkolo ini kapok pun kapok terus kepingin dandani lagu ini pun ingat awal no digantos ingkang saya, ingkang saya, ingkang saya ini tinggi butuh ilmu akhirnya tiang mbak ini dek datang tiang senjata ilmu tanglet terus ilmu ini tambah kata ilmu ini pun tambah kata masalah ngeresi hati, masalah nopo terus yang nomor tiga tiang mbak ini gak ada cita-cita buatan bakal baleni male ini sakit nek pancen piambake pindah singkatan to lho apa ngantos dados 3000 wong ceritane tiyang mateni tiyang 99 nggih nek dua wae ceritane teng riyang iso lho ono tiyang nang kula ya iki kula iki apa mateni tiyang 99 cek diterima atau bakul sampean ahli neraka kuwaten ten jebret mati cangkep sakus. Ya Allah, akhirnya patos kiai terus dinyatakan kerja itu Gusti Allah itu rahmatnya luas Gusti Allah itu al-ghafur dan sing mau ngapura dosa sak pinten mau nek balik dan Gusti Allah tobat dileni yang baik kaya miwaladat humuhu dosa ini setahuan dan disepura kados bayi sing nembe makanya dengan suara biasa mantan sholat istighfar itu kita ini tiga ini Astaghfirullahaladzim Allahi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 ll
tobat sapa ingsun ila
Iku nek paham nek semono iki semono iki semono. Telunjur kan padha dianenang nggih. Mboten napa-napa. Alhamdulillah ila illallah wa tubri terus. Astagfirullah. Kula nyuwun ngapunten Allah marang Gusti Allah. Al-Azim maka moho aku astagfirullah al-Azim. Wonten sing astagfirullah li wali-wali kaya wonten niku salat-salat niki wonten. Oh titik kentos bahasa niki. Faslon ayana faslon utawi iki iku ana fasal suci. Fi alamat syirki ing dalem nerangaken syirik piro-piro alamate tandane syirik. Tanda-tandane pun syirik niku napa mawon. Na'udzubillahi min syirik niku menyekutukan Allah. Koyo-koyo ana pangeran sak lintune Gusti Allah. Iku boten asa. Kulo iku panggih putrane yani kita ngerti. Kang, yo gak pinter kan. Kali kusuro jenengan pinter Gus Kangsar. Masyaallah. Sama kusuro terus jenenge dikane. Uwong iku duwe anak titi, nek niate bener gak apa-apa. Sama enggak ada anak pinten kali. Lalu apa mek kali? Jaman kadosnya ten Gus wis kuwatir kan iki enggak ada informasi. Ngeramut lare kali mau wis bingung ngelu. Joko begini iki, joko begini iki nyampe di HP wis macam-macam. Niku mawon koyo ngoten abote. Wis lare kali mon kula dedek sing temenan kersane purun sujud dhateng Gusti Allah pun tambah mali tambah kula iki kuwatir jamane koyo nek niate ngoten mboten napa-napa kan. Lah nek duwe anak loro gara-gara mungkin mangan napa. Niku kaya-kaya mboten percaya kalih Gusti Allah. Berarti sampean meragukan Gusti Allah. Kaya-kaya gak dikeki rezeki karo Gusti Allah. Yuga niku mboten rezeki piyambak-piyambak. Ngoten ta? Kadang tiyang niku salah, tiyang niku gak ada yuko senomor pipi urut kangelan kape. Dua ngomong-ngomong itu lo membawa sial cocok pikiran kangelan kape. Gimana tuh Tiana? Ini sampean? Pancen itu pas wayai dibuci dari Gusti. Bareng lahir yuko seniku berikut ini lo rezeki nau. Jangan bisa ketempat, timpat dalam cipu borong, dalam timbo borong ekor, saking kuatnya rezeki ini. Terus juga seniklo boleh disewanya, sak duting dutingnya ditung basakan jalur kali tuh orang kali, jalur sebaran, sebaran itu basakan. Niku kelintu badan. Wonten tiyang sinten? Halo. Enten ae. Wonten tiyang sinten sanyan kula. Sampeyan niku wong coba-coba dhewe kok nyalahno anane. Makane niku wonten ilmu titen. Wonten ilmu napa? Ilmu titen. Ilmu titen ku biasa nek tiyang Jawa niku, tiyang Jawa niku utone ngene, anune ngene, biasae umur sakmene duwe akeh. Biasae umur sakmene rada kangelan. Biasae nemu jodho umur sakmene, biasane ngoten. Niku ilmu. Yo ora iku pocitane nek kan Jawa jaman iki. Aja temono sakmene kok biasae ngene-ngene niku ilmu titen. Biasa ae ngoten iki. Yo mboten kene diimani teman-teman. Nggih. Mboten kene diimani teman-teman. Wong kabeh iku Gusti Allah. Wonten sing luar biasa. Wonten sing luar biasa.
Fasrun fi alamati syirki. Boten asal kita ini boten percaya kali bisa Allah. Pokoknya pun bismillah rezeki itu kau pangeran. Iya, kewajibannya berdoa dan berusaha. Kala dawu sinten kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Lil kafiri iku tetep kete wong kafir salah su alamate mutakana telu berbaro alamat. Asyiku siji napa niku? Mamang. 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 Sakku nggih. Asakku iku mamang filahi ing dalem wujude Gusti Allah. Niku mosok ana pangeran niku. Nah, kita kan mantep nggih. Kita lagi mantep. Wonten ing donya niki sing suwai niki mboten mungkin wonten dengan sendirinya. Nggih. Donya niki lah luar biasa niki. Sama tingali teng Sidoarjo niki. Teng Sidoarjo niki. Musim rendeng toyo koyo ngono. Mar wonten ketuwi go sampai sawahe nelo-nelo. Niku nek seumpami udane diundur malih setunggal wulan ya napa? Sumur-sumur garing. Terus minum napa yang Sidoarjo? Lho mboten sampe ngoten diparingi kaya malih kan bisa. Nggih. Ning Sidoarjo lho. Sidoarjo ku bagi kula pun kaya swarga. Kaya swarga Sidoarjo. Kalau diuncalno asal gasal tahu sampai diantem pencet sekeranjang gasal tahu pun gede pelok sama rencanakan tengkebon itu lho jokor-jokor dewe asal 5 tahun jadi ngasih diantem pencet dari kebon gitu wanten nopo rambutan sama rencanakan wong duren sama rencanakan duwe teko ini tuh Sidoarjo pun kata surat. Lah, sing kejadian sing koyok ngeten iki mesti wonten ingkang ngatur, wonten ingkang nata. Sinten Gusti? Ini kita mantep berarti kita boten termasuk tiyang kan? Kita yakin Gusti Allah pun. Wal budu lan sengit, sengit niku mangkel boten seneng fi ibadillahi ing dalam kira-kira kawulane jenengan mangkel apa mboten gawe kawulane Gusti Allah? Boten, berarti jenengan tiyang Islam. Wal ghaflatu lan lali anto anillahi saking taat marang Allah. Wae salat lali salat, wae poso lali poso, wae zakat lali zakat. Iku ciri-ciri nipun tiyang kafir. Lan jenengan mboten wonten berarti jenengan tiyang Islam. Insyaallah sampeyan mlebet swarga. Amin Allahumma. Sampeyan mlebet swarga. Amin Allahumma. Amin. Dados kanca-kanca ning saya iki kita lagi wae sampeyan nengen sampeyan. Besok ati teni sampeyan iki ahli swarga. Lan jenengan kepengin sumerep ahli swarga sampeyan oleh nengen. Pengen sampeyan iki ahli sampeyan kepengin ningali ahli swarga sampeyan oleh iwa cilu pak itu ahli swarga jiwa pengen jenengan mungkin-mungkin sakit tambah semangat ibadah dari Allah Subhanahu wa taala jenengan sifatnya ciri-ciri ini boten podo kali tiang kafir berarti jenengan tiang mukmin iman datang Gusti Allah jenengan di mata syahadat man qala la ilaha illallah dakhalal mungkin kita sakit kembal dari suatu kembal para wali, para rasul ada kanji Nabi Muhammad SAW amin Allahumma amin bonsiang Gracias.
rizqan katsiran halalan thayyiban wa barakatan astaghfirullah. Ya Allah, kita nyuwun dalam panjenengan ya Allah dengan paling kita rezeki ingkang kadah halal barokah ya Allah. Sebatas ini kita mengompen di anak cucu kita ya Allah, nyenengaken kan sepuh kita ya Allah. Nolong derekan yang tangi kersan kita sangat syukur datang panjenengan ya Allah. Allahumma khairul insani tidak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.